nuwun. Wis suwung iki. Lanjut. Kula nuwun monggo niku sinten kula sinten kula nuwun mbok simba apa maneh ana dayo Surabaya Panganan opo iki? Ki omah iki gak lapo-lapo. Kowe arek-arek. Wis ngene iki ngopi ae ngene iki. Awetan ngono. Boleh arek-arek. Ndi wong ki mang. Rasane ono kene. Ucul. Jam piro sih? Wis yamene lho, deloken kon yo. Tak remet-remet kon yo, deloken. Kepatuk aku deloken. Enong ae. Mosok dulinan pancing-pancingan. Wis tuwek kok dulinan pancing-pancingan lho. Maksudnya yo opo sih wong iki? Gak jelas banget. Nandi yo? Gak ono ngene wonge. Wis tak incenge nang warung kopi ae dhisik. Ono. Loh, bantale sapa iki rek? Tepak maren iki. Kena tak gawe tak kekno kono bapak cek turu kono. Deloken kon, kepethuk aku. Tak remet-remet kon. Iko pek tambah laye-laye deloken kon tak keruak-keruak kamu kok deloken. Cek enak uripe koyo ngene. Didolek-doleki. Ket mang rono rene gak ketemu nok kene. Seketer lho. Wah, seketer kok iket mangkar. Ayo semua. Kok sik. Wis turu kene ngono. Seneng. Wah, turu. Apa? Ayo, wong kok enak-enak dolan seketruk ganggu ae. Kawan banter kebeneran wis. Turu kene lah wis. Rungkat maneh. Dasar wedok. Tok iki. Ngaji penemu enak ngono ya. Mosok sih? Oh iya, larung ngono. Ngaji kuwang ya. untuk kepondokan kan gak tau mondok ya apa. Percaya kaya. Ben mondok pirang tahun no ben mondok e. Ya apa meneh budal maneh? Apa sih? Iku gek lho. Endi jon jangkrik ngono iku? Endi jon kono iku? Iku gek lho. Iku wedok wahyu. Pedodanan HP tok ya lah. Endi jon opo putih-putih ku ta? Lho gek. Jancuk kan gak ngerti ku. Yo. kula nuwun Seketer, woi. Untuk kan. Oh, jadi wis dikerau ada. Mana sih. Seketer. kon pinarang yo dayo Mosok dulinan pancing-pancingan. Sandi ki ketan ta? Kulon. Keliru ikono ketan ambek kulon ya. Maaf. Gak ngaruh ya. Maaf. Sorry. Mana Apa tole